kiri-kiri ilahing pranatan wimbo rusak ing tatangan rapet solo tipis kapitayan tuwis dan sudaning katresnan kabangsan katakan samyuk kecalan gondelan tengah gawe gendro sak dalan-dalan patrape kaya wong kepanjingan setan sak nggon-nggon kebak gegeran lantas layang rubuhing wewangunan liwah pangorbayaning jiwa ingkang mayuta-yuta paribasane ora urung wong cilik sing dadi korban
negari pundi to ingkang kaeka adidasa purwa eka sawiji adilenuwe dasa 10 purwawitan seradan kathah titahing dewa ingkang kasongane angkasa kasangga ing pradewi kapit ing samudra kathah ingkang samya hanggana raras dasar negari panjang kunjung pasir ukir gemah maku dene rintentan ana pedote inggih punika ta wonten ing negari Tambakboyo dasar negari padang jakate dhuwur kukus adoh pencarane boten ing tanah Jawi kemawon ingkang sumujud senadyan ing tanah sabrang kathah ingkang sumawita tanpa kelawan karenaning Bratayuda amung kayuyun ing kautaman bebasan ingkang celak mangluk ingkang tebih tumiyung sami atur putri minangka panungkul ing saben antara asuk bulu bekti glondong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi lasinenta ingkang jumeneng Nalindra wonten ing negara Tambakboyo nenggih punika Sang Prabu Sasradiningrat dipun dherekaken ingkang putranipun Jaka Mandala Setuwit ing mriku Sang Nalindra Sasradiningrat tansah susah penggalihe Wijalaran negari Tambakboyo atemah pagebluk mayangkara isuk loro sore mati sore loro isuk tumengking pati Bangara Tawi jele pangandika